Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana karo vlognya Banung. Nah, dino iki Banung kate rusak-rusak iki mau lurek kotorannya wakas ru. Nah, tak coba butuh oleh sak menumba nih kaya. Loh, soalnya kang mene sik ketangi, tadi ini mangku rene sing midiono. Nah, bahaya mek dulu entok. Loh, lemu-lemu kaya. Kaya tomat-tomate podo wis pentil kabeh, podo nguwoh kabeh. Nah, kira eman nih orang dibersini sore. Engkau barak nih kuru-kuru tanduran nih. Ini siapa nandur gue? Aku. Lagi kudung telo barang gitu. Enak mek gunggu nyambel-nyambel kuih lo dulur. Enak, tadi ini ya bos. Daripada nganggur, tengok-tengok lapis ini gitu diri banget. Jabun-jabuti suket, gitu gitu nih awan. Arung golek iki lo. Arung golek panas, men sehat. Ini luma-luma yang gini, Bu. Hah? Luma-luma yang gini. Terus kok kayak mkono tau, bano mau kongkon luma-luma iku. Kok iya? Rata ayo, ini gak harap tak tanduri iki lo, enggak? Tak tanduri kacang dolo. Kacang dolo? Ya apa sih kacang dolo? Kacang dolo iki ono lembayungnya kan. Ya, aku lembayungnya iku kena dibobor. Oh, lembayung kacang dolo, tak? Kena kijang iya. Masih kacang panjang, gue ya. Ono lembayungnya cuma ini kacang panjang, lembayungnya rada kasar. Nek kacang dolo enggak, lemes enak. Pemanis sik nom-nom. Enak. Kan yang dodol nang pasar, Bu. Orang kadang. Makane iki lho nek ngene iki lak dirusik ngene iki tak menak. Kadang ngono ki sore nek pas agek kepengin resik-resik ngono ke kadang ora iso. Ngene iki. Lho. Nangis ta? Elis nyapo kae? Nyapo, Lis? Tiba paling kayak maki dolen karo cah sapa kae mangke lho. Karo Rizky poso Pokemon. Nah. Ki lho, iki ogah aku lek arep njabut suket ki. Enek lugute ning tangan mancep-mancep. Eh, Ndok nyapa, Nak? Elis. Nyapa, sayang? Nah, iki Mang, tak tinggal. Jabut-jabut sukete tak tinggal enek kuwi lho, bapak sepuh kono pensiunan polisi. Wis sepuh se wonge. Iki kok ndelok ternake Banung ki jarine lemu-lemu sehat-sehat ngono to. Oh, persepe Bu, jare ngene tak duduk nih. Tak tukokne M4, Pak. Aku ngono. Tak tukokne M4, Pak. Ngene ngombene campur makme difermentasi dadi pitike lemu-lemu. Dagingnya menak tak kok wong iki saiki iki tuku pitik 10 biji arep dienggo koyo nggonku. Lah ya, dadi contoh polene. Wes susah aduh bilah. Panase wis ora kuat ya, panas tenan jam piro jane? Heh? Ndi to? Urung. Oh iya. Aduh. Cucuk. Ini jahat ki kok jenan. Terus ada si esok ke disambung mana-mana. Kau mahu soalnya buat ke bandungan cek tisu. Kang men saya turu ke mang ke. Kau mangku lak mitili lombok. Ngapa bibit bayam kaya ki? Wes tak jemuri kape. Kau enak sih sok ijo lah kaya tau. Lombok tu kau macam tu. Iki lombok tu kau macam tu pingi kaya tau. Lak oke. Langku ni gak di opening ni. Kau lak tadi ni ki eman lu tak jemuri. Ini tak jemuri kacang-kacang iki ya tak jemuri. Sisok nggo kacang goreng, nggo cemilan ning kene nek bengi. Nah, kae wine-wine lo, wine apa? Bayem. Bayem sisok disebarne nek pas udan-udan ngono kae lo menak ya. Dadine gak iki. Kates-kates ya wis dhuwur-dhuwur. Sisok kates. Iki tandurane Banung kates. Nek ra nguwah yo. Tapi jane wis nguwah lho. Wis nguwah. Iki menak kok di godhong-godhong iki doseng-oseng. Aku paling seneng godhong kates oseng-osengan. Ning aku ra seneng lek arek iki, lek ora pahit ki ra seneng aku. Enak sing pahit utawa diurap utawa disambel utawa nek sing pupus saya sampean percaya apa ora? Pupuse mentah kae lho Banung gelem nggo lalapan. Enak, nggo tombo pisan. Wis. Dadi nang ngono wis ngene iki mulai panas wis jam piro ta ki yo? Jam piro wis jam 09.00 ya jam 10 kurang 10 wis e. Mangkane kok panas seram yo. Iki lho apa wayahe ngeprasi wingi tak keprasi. Ambe apa jenenge iki lho Mas? Ha. Oh, iki lho ngarepe iku lho. Apa Bu? Tandur apa sayuran sing ngarepe jeni wong. Kelor alah ya Allah. Kelor barang iki lho musime panas nganti ras ora semi-semi ya tak keprasi. Ini sore tak suwi rami, iki barang sawes. Iki wis malah semiki lho, trucup-trucup wis. Meneh enak. Ya, gudung pohong diurap enak lho. Iki mangke tesuk iki mang mumpung prai ra umbah-umbah. Dadi nek tak tinggal nyendak liyane. Eh, mame arep ora? Tinggal dikit, Mam. Pinter ora? Ya ngono ya, Mak. Gak nyusu ae rek. Tang tong, tak tong, tak tong, tang tong, tang tong. Ya, joget. Joget ayo ke atas. Tang tong.
jenenge apa lho? Banyak semut tapi semut. Loh, malah ngeceng-ngeceng ngono ki piye? Semut yang kena rene, kan? Ayo Mbak Eli makan nanti. Kenapa kok mati bae? Kena semut, dicokot semut motone. Semut. Ya ngono ki lho, kok mek ora tau dolen iki malah gek tas enek koncone putune wong nang sawah kae lho. Putune wong nang sawah kae. Apa dolen rene iki ngobar sepedahan. Lah kok embu terus dulu nanti mata nih cokot semput ini nuang es kelulung-kelulung ya. Salam. Lagi kan sing netes netes sing bu ya. Iki sing netes netes sing wingi. Apa jenenge? Netes sing iki. Ah, kayak jane wingi ku mau to wingi pitu di cokok no apa di anu tempel-tempel ngono ku to. Lho. Nah, wis gak mangan. Ngombe ini barang entek kok. Ngombe ini iki tak ndok no kene lho kok jah. Iku mesti lah. Mbak sibone oh ya wis gak usah wes ngono. Dulang. Nah, diombe ini kita. Oh iya aja tok pancali tote. Diombe ini mineral. Jan ijo diombe ndo ngelak ki lolo entalu. Ya Allah. Ngombe ini mineral. Banung ngombe ini isi ulang. Ora iku banyu pet. Banyu pet, banyu pet gelani kok yo. Kok mosok yo pesen mineral. Kok gelani men. Aduh lungo sik panas ya aduh bila ya Allah. Wes mari wes sing iki lego, Mbak. Wes mari. Engko sore karek iki karek mumpuk engko sore. Iku iso ana apa jenenge mesak iki tek candaran nang tembok kae. Engko tak siram-siram niku ono cek no subur neng. Ya kowe mari madang lho. Wis, kurang mendung. Lambe ini. Aku urung sarapan. Aku cek wegah iki mah gek wegah. Jangan asem aku mang. Aku makin jangan asem goreng pindang juwi. Jangan asem godhong telok emang bari tak petili, bar ngono kok tak delok kok sukete akeh dadi bar masak langsung tak jabuti kemang. Ya wis cukup sak menek ya rek ya wis. Gantian donga dinung wae, tak dongokno kabeh seger kuwarasan, ilang pegeringane ado blayune para rezekine dari wong tuwa-tuwa iku ngono. Panak kok tunggunya ya awo ya awo ya wis muga-muga kabeh ya wis cukup tak menek ya rek ya. Aku tak sarapan dhisik. Dadah, assalamualaikum.